Oh, alah bocah kucluk nyongkan. Nggih, Pak Delengah. Iya. Kono kayu-kayu dipotong semeteran. Ya, Ya tak go patok nang kene nggih. Wis dipotong apa urung? Lah iki plus niki ya. Lah meteran ndi? Lah iki. Kiye. Oh, alah bocah kucluk nyongkan ngongkon meteri semeter. Nugal ya Potong kayune kudu meterane semelu dipotong kayak kiye. Nek kaya ngene carane yo boros ngene Lah mau banget. jenenge meterane kan masa tiap oleh proyek meterane dipotong kayak kiye. Lah niki Ini malah kon motong yo potong wae lah. Ya kiye terus kepiwe? Ora bener kowe. Wes ora tegajuk kowe. Minggat nah, minggat wae kowe lah. Ya enggak wis lah, koyo ngono ben wis. wong.